Boy kisah tenane takdirku sing sliramu beda ati beda lambe wis kadung mati rasaku kang mas rungokno tangisku becike koe lunga saka uripku Pari biasa ngrangge lintang neang koso kowe teko gawe loro marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe loro atimu. Terima kasih. B Official, selamat malam Mas Bos. Follow TikTok ya.